Hai pemirsa, kembali lagi bersama aku Queen Sayanam Ratu Ijlik dari Jawa Timur, bes. Oh yes, oh no. Iki rungokno baik-baik ya. Sing oknum cik bahas seputaran oknum Kiai Ketua Ijlikopati. Miris banget gitu, miris banget. Akeh lho dek wingi dek masalah oknum Kiai Ketua Ijlik urung mari wis enek wong sing di gua nang semak-semak metong ya meninggoy di gua, terus jasadnya ketemu nang ngapung nang kali. Masalah siji nang daerah apa Kayen Pati apa jenenge apa Beleleng pokoknya ndek daerah situ ketimpa meneh sing masalah dungtek urung mari ya kejaksaane mutusne ya mosok mateni uwong lho, ponis mek 3 tahun enek kiai iki ngene tapi juga nek Pati tok sih sing masalah tapi ini masalahnya ruwibet dan runyam lah. Karena nang Pati ki kenapa yo oknum jasane ki kok nggak adil gitu loh, kok begitu ya ampun. Kenapa sih masyarakat ini harus disusahkan? Kenapa sih rakyat ini yang seharusnya duduk manis makmur, kenapa oknum iki uteknya cuma mikiri sugih dewe-dewe ya. Sing koyokno Kiai, aku tidak bahas yang lain-lain, perbahasan saya ini tentang perijlikan. Sing koyo kenapa sih anak harus neng pondok sekolah agama? Kenapa enggak oleh mondok? Enggak usah mondok lah, dengan embel-embel gratis, terus yang anak yatim piatu di sekolah nih gratis ben mengenyam pendidikan tinggi biar tidak katrok tidak ini, tapi lek bawuke diowok-owok karo oknum kiai. Lek ra ngono oknum ketua yayasan, lek ra ketua yayasan engko gurune dhewe, lek ora ngono engko dicampurne ya karo lian-lian sing kon mijeti lah ngene lah. Pondok iku dibangun iku ki temboke daukur kaya tembok penjara. Apa bedane bocah kuwi karo nang penjara? Apa bedane nang penjara ya kon disiplin. Ngene ra oleh ngono ra. Padha karo nang pondok. Iku belajar disiplin. Ya padha karo nang penjara iku. Kamu belajar berbuat baik. Cuma nang pondok kan sewaktu-waktu mulai tilik ngono. Kenapa kalau belajar ngaji agama itu kenapa enggak mulai PP mulai gitu loh? Kok jangankan dek pondok yang kemungkinan apapun hal terjadi kalian ndak ngerti, ikut di dalam gedung loh. Padahalnya kayak nang penjara lah kue dipateni konco podo konco oknum guru nih kan oke kejadian oknum guru ya, terus konco bullying ngono ki dibully terus metong ya ono karena watake si bocah ki mau beda-beda gitu loh. Kenapa lek ngaji nggak usah di pondok nih? Kenapa kan iso ya sore tok ngaji teko unu terus balik gitu loh. Ora usah mondok-mondok deh, kenapa? Aku nggak iso mikir ya, kayak bocah 50 sing meteng piro. Untung nek umpama telat kabeh ngono cah 50 per ya anake oknum kiai kuwi
ketua cilik kuwi proyo 50 biji. Urung nek ketambahane karo ngen bawuke bojone Rojol piro nang bawuke bojone? Ki bojone piro kuwi? Biasane oknum-oknum ngono kuwi ya bojone dobel-dobel. Ora cukup mek trimo ngowok-owok bawuk siji ya. Oh enak lho. Embel-embel dibalik agama ya to. Ageman lan busana wah ketokane ruwapet ya sarungan mlipis tapi kok manukmu mok banduli boto ben klawer dawa cuk padahal ya kiai niki tuwek jekek lha kowe iki musuh aku ya sekali icilke paling ora ngatasi lho tenan icil karo aku paling tuwek jekek iki ya si kisut kewut iku paling manuke peloh paling nempel pupu metu. Lah kok jarine kok bolo-boloku terusane jarine ngene. Kuwi ngicilik bocah 50 nggih latihan ngadepi 1000 bidadari nang swarga. Swarga matane jebluk kuwi. Swarga matane jebluk. Lek modelan kiai ngancelan ngono ki arep masuk swarga. Sing enek neraka ya. Engko veline dibadhok labang, badhok ula, dibadhok kewan-kewan sing longko-longko sing ganas-ganas ngono kuwi. Lho nyap wong kiai cabul lho kok isone lho. Masuk swarga terus arep ngicilik 1000 bidadari. Aduh, Pak Raine karo bidadari ya. Bidadari kok ngendi? Dedemtan kuwi sing mesti dedemtan. Kok prasaku kok enak lek omong sing modelan kaya aku ini dosa ahli swarga sing kaya sainem brandingane kaya ngene iki jarine ahli neraka. Lek sing kiai cabul kaya ngono ki ahli swarga matane picek. Si kiai iki berdalih bahwa dek iki waliullah. Gusti Allah matane picek modelan yo maaf kalau saya body shaming ya modelannya kalau gatel kaya gatel lucu lho. Raine iku lek mungguno bapakku ngono tak jan tak penyek-penyek jan wis tak jembreng ndase ngene lho lek bapakku sumpah iku lek bapakku ngono wis tak temu dhewe tak nggih gawatheng tong koyo ngene iki lho nggih to koyo ngene iki lho lek bapakku dhewe ngono wis tak ngene ben dosa ya ben dosa ndi nganceli anak wong 50 iku sing konangan sing saurung-urunge piro piro cuk ya. Masya Allah ya Tuhan. Ampunlah dosa-dosaku. Wis ngene. Stres aku.